Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad amma ba'du. Nuwun panjenengan kang satuhu kinabekten, para alim, para ulama, para sesepuh binispo ingkang agung mastuti dumateng pepoyaning kautamen. Para pangembat-pangbating praja, prajuriting nagari ingkang kinarya, pangayomaning para kawula dasih ingkang pantes sinudarsana. Sumawana sangyaning para rawuh kakung mewah putri ingkang dahat kinurmatan. Langkung rumiyin ngengeti kita sedaya punika titah sawantah ingkang pinurba kawasesa dening Gusti ingkang Maha Kuwaos. Pramila monggo kita tansah ngujukaken puji syukur alhamdulillah dening punapa kula telah panjenengan sami ngantos wekdal sapunika tasih pinaringan rahmat taufik hidayah arupi kawulujengan. Sehingga kula telah panjenengan sami saged pinanggihan wonten adicawa mriki kanthi wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa. Ingkang angka kalih selawat salam tansah kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam sekalian sekeluarga saha para sahabatipun. Mugi-mugi kula telah renjami wiwit wekdal sapunika ngantos dumugi ning yaumul kiamah tansah pikantuk sahabating Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Hadirin ingkang kula hormati, saderengipun adicara kita lajengaken monggo sesarengan maos suratul Fatihah supados adicara punika purwa madya dumugi laksana kalis ing sambikala boten wonten alangan satunggal punapa tansah pinangan rahayu wilujeng slamet. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabihi ajmain. Al-Fatihah. Bapak-bapak, tuwin para ibu-ibu, saha radin sekalian kang hormati, ing wekdal sapunika kula minangka pranata adicara pramila badhe ngaturaken acara-acara ingkang sampun karantam ing siang punika. Acara ingkang sepindah nggih menika pasrah pinanganten saking keluarga almarhum Bapak Abdul Munif dalah Ibu Susiani. Adicara ingkang angka kalih angka 3 nggih menika panampi pinanganten saking keluarga Bapak Agus Prabudi. Adicara ingkang angka sekawan nggih menika doa kalajengaken penutup. Hadirin kang kula hormati, adicara pambuka sampun kita laksanaken sarengan. Salajengipun mlebet adicara ingkang angka kalih nggih menika pasrah pinanganten saking keluarga almarhum Bapak Abdul Munif Ibu Susiani ing wekdal sapunika badhe dipun sesuli kalian panjenenganipun Bapak Kusairi. Pramila dumateng panjenengan Bapak Kusairi wedal kula sumanggaken.